Kinarya Hangrincang menika raipun kadang-kadang Pangridha Darma Juruladi. Panjenengan Mbak Nara monggo. Soalipun kadang-kadang Pangridha Darma Juruladi.
kinarya hadiraken rahipun kadang-kadang Pangrido Darma Jurladi kinarya pangarsaning lampah kala wau panyembatara lan ugi kepareng jumenipun Mbak Tia semangga nek saiki dadi tenan kok iki no. Yo Paras ayu campur sari. Dewe sak kanca suwana laladan dusun Tawang kuwi ora kena glewang glemeng ya to. Lho ana tetembungan desa kene iki kedunging kasampurnan. Kedunging kasampurnan. Desa kang gawat kaliwat-liwat wingiting kepati-pati. Kok medeni lho. Jalma mara keplayu satu mara satu mati. Manuk miber ngungkuli keplak kapidara jerbabah ngungkepi bantela. Ya Allah, kajur kaya horeg ngono lho. Dhewe kudu ngati-ati tenan ngantek ana penyanyi kliru le nyanyi. Pateni. Kok ngono lho? Ana tukang son muni maknging dobong. Ya to? Apa iya? Ana tukang son ana MC kakean ngomong rokoke tambahi. Kok jur belane awake dhewe lho. Menika sampun komplit pinang temanten sampun wonten ing sasana pawiwahan menika mbak nganten mas manten jan aku nyamang nganten bahagia ketok bahagia lho tenang nganten ki yo bahagia ngene iki mesem nganten wah ya becudrut nyong takon tekan boleh bertanya boleh mbak nganten ini rencana cita-cita mau punya putra berapa piro ki ini 2, Mas Kanten 5, berarti 7 ya toh. Bapak Ibu pinten Pak? Badhe nyuwun putu pinten? Wajan ibu nganten ki ya. Oh manut. Cek muda-muda lho. Putu pinten Pak Bu? Nun, oh derek berarti 7. Manut sing gawe. Ya nek sing request meno 7 ra apa-apa ning aku bayangake nganune lho. Le melahirkane. Anda nganu? Yo saiki iki kan wis masa kini, dadi ora sak oke-oke kaya mbiyen. Oh iya. Kuwi berarti kudu melu pranataning negara ya kuwi kabeh. Program kabeh. Kuwi apa kabeh iki? Keluarga berencana. Kuwi nek nang kene. Lah emang nek nggonmu beda. Emang nggonmu ora Indonesia. Kabeh keluarga berencana nang kene nggonku siji. Apa? Kabeh kuwi keluarga bercelana. Loh. Kok bercelana lho? Anak ora bercelana ya drojol terus kok ya. Ngawur wae kok. Ayo caos panglipurna. Atur dedonga kagem pinang temanten kekalih. Mbak Nganten Mas Nganten mugi dados keluarga ingkang bahagia. Amin. Langgeng. Iya. Sukses dunia, sukses akhirat. Amin ya rabbal alamin. Cih. Aku ya jan gumun karo kadang-kadang Karang Taruna Pramuladi mau ya. Ijen nom-noman kabeh. Nom-noman kabeh. Seragam kabeh. Seragam urung kabeh. Niku wau nggih sing mundhutke seragam Pak Lurah. Iya. Asik. Nyanyi ya Mas. Diatur sing gayeng Kang Mas.
lho Mas. Nek ceritane lagune no luntur. Luntur, ning iki mbeng lagu, tiba ing lagu. Muga-muga ya ora bakal luntur tresnane penganten sak keloro. Iya wis pokoke kalis ing rubeda tulus seterusnya. Pokoknya sukses buat mempelai berdua. Ya ngono. Bacot ya Mas. Iya nak. Ditambah Iya nak. Garapan anyar iki judule Luntur. Luntur. Kanca katur sagung para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang sampun kepareng nampi sugata ingkang ngarupi Boga Tirta dalah dedaharan alit sumangga kasuwun krapi kanthi jalan mandika bapa pangarsa praja dalah ibu sumangga kasuwun anggrapi unjukan dalah dedaharan kang sampun cumawis lan ugi kinarya hangrencangi kalau mau rawuhipun kadang-kadang pangridha dharma juruladi setunggal lagu sumangga panjenenganipun Mbak Ambar kasuwun jumeneng sumangga ca Paras Ayu Campur Sari Kristi Audio Axis Studio Shooting Kula ingkang suwun Pak Kasan Jana kene caos panglipur karo mbae Iki Mbah Kasan Mbah Anggada Mbah Anggada Nggih Wis karo putuke wis bahagia ngene iki ya. Ayolah Mbak tak nang mburi sekno arep pipis. Pipis? Iya. Ewangi ra, Mbah? Ewangi ra? Ora sidono. Lah napa? Wis entek nang dalan. Sekarang wis tuwa ke oversize no. Nggih. Mbah. Oh, Jenengan kok endek men, Mbah? lah iya.
Oh, karang wis tuwa ke panjen wungkuk kok nek dadi apa-apa ke wis mungker. Mengeret. Iya. Nggih. Wis kono penake. Ayo, Mbah. Ayo. Nang ndi? Golek duit. Aja nganu po. Aja apa kae? Jan apa? Karaokean. Masuk wis tuwek kaya ngene karaokean ya. Apa sih patut? Ya. Iya, Mbah. Aku mau duit ini. Ras nang duwe dhewe wae. Karo juragane. Oh ya, kene Mbak Kartidut. Ayo, Mbak. Ya Mbak Kartidut menika kinarya. Kosek, mandek sik. Mandek sik. Oh, sik. Ora lah, aku iki perane apa kok nyanyi? Juragan ki kudu nyanyi. Aku ket wingi dipelkoto wae iki to. Ora apa-apa. Duwite apa? Pujaning sik. Lah pujaning sik iki penyanyine kudu lanang mbek wedok. Aku wedok. Lah aku ora lanang. ora aku wong gelungan ngene iki ya wedok. Lah, Heeh. iki wedok. Wedok aku ora penak lho dimatke Pak Lurah mosok aku ya swaraku lanang gile ya. Kuwi sing jenengane gendong tegok isine pitik. Apa, Mak? kuwi? Ketoke wedok ning ora duwe nganu. Ya wis ra apa-apa. Aku berarti swara lanang. Ya. Piye suara lanang yo? Aku pakai wong mbek gelungan aku. Pakai apa? Isen. Isen ya wis jajal ya. Iya, jajal ya. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Bisa Mas Kira. Apa aku dong? Mas Ari. Oh, Mas Ari. Purwakane pakut netro terus andolo senadyan datang andolo nanging wis tumaking kalbu babar pacar pindho saka binabar Sepisan hancur kang asta kaya wis antuk sinarko apa iya iki tresna kang lembah gawe kuncana apa lenging kadung bosan mesti karengas moro sone kayu yon renyah iko jawoto ngelila nono bakal tak punduk gromong muka kesempatan lelepahan kan yakin tak cukup rendah moro kang yakin manang bring sang margi kang waluyo jati dodo ado sang mustikane pisan hancau kang asta kaya kaya suwarga apa iya iki tresno kang
iki nadane iki ya ora piye to iki? Piye? Ketoke nada banci iki ya ora. Ada baci ki ya ngene. Aku ki ra penak. Salaman mbek Bu Lurah sik. Ya sampean sik to. Aku ra penak. Lah ngopo? Biasane iki Pak Bapak Pangarso Praja iki cok siap-siap. Ora aku gurat salaman. Oh, minga salaman to. Daerah kekuasaane Pak Lurah. Tak kira nek arep Cium tangan to ya cium tangan. Oh iya. Amit Ibu. Nah. Bapak, kowe ya. Iya, Bu. Bu, ya. Nah. Pak Lurah. Pak, wilujeng siang nggih. Ya, Pak. Nggih. Mriki sik kula, Pak. Engko lek arep pamit kok muntir-muntir kae. Wes apa? Ora. Apa perlune ngono? Apa to? Karo Pak Lurah ki apa perlune arep matur apa? Iya ta. Sehat, Pak. Alhamdulillah nggih, Pak nggih. Lah yun, Pak Lurah tak tambah ganteng ya, Mas. Saiki lho tambah enung Mas aku ya. Ya awake iki lho, Mas. Sehat waras kok iso Selalu bugar. Anji kok rokok Mas. Lah dikira jipo apa? Ya ndarakku jiko koncone rokok ngono ki lho. Korek. Korek no. Korek. Lho gosek menawa bar jiko rokok mbalekke korek karo jiko liyane, Mas. Cok ngono kuwi ya. Piye? Nah, tenang. Aku ra penak lho ngene iki. Ora video. Tidak. Penak Den Pak Lurah, penak apa? Lah yo. Iki gatel. Gatel to. Gatel. Kula kukurke pripun Pak Lurah? Gosek ndar. Ya wis alah yo. Nggih. Biasane ngono kuwi. Matur Bu Lurah pangapunten lha lah gur padha lanange yo Bu apa. Wis aja samar. Jane umume wae pangan. Panjenengan Bapak Lurah ki sangger menika ketemu penyanyi ki mesti sedakoan. Lah nggih. Kula niki. Penyanyi wong loro yo sing adil aku siji kowe siji. Matur nuwun sih Pak Lurah. Matur nuwun ingkang kathah Pak Lurah. Mugi-mugi jenengan panjang yuswa. Amin. Amin. Kandhani iki ora nyawer kowe asine. Nyawer sapa? Kandhani titip tuku tiket mlebu surga. Oh, alah. Heeh. Dadi Pak Lurah iki sok sak keluarga insyaallah mlebet surga. Amin. Enten sing badhe mlebet surga meleh monggo. Nggih. Nggih sanesipun ingkang badhe nyekeli kunci swarga monggo. Pak Lurah ki lho anggere ketemu ning daerah kene mesti ki 200 300 ki mesti metu. Alhamdulillah Pak sampun ngupaini bekakas kados kula matur nuwun sehat selalu rezeki lancar Pak Lurah. Bekakas apa jene? Ya kaya aku gitu ya. Nggih, matur nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Sagumpur rawuh kang sumawana putri sinegek atur langen kepareng hanglajengake lumadining atur tadipun nggih. Tanggap malian pambagya harja yuwana sang keluarga bareng panjenenganipun Bapak Jiman Sulistyo dalah Ibu Suratmi ingkang kemareng kinarya gegunungan Narpa Cundaka Sampetiraga aniki panjenenganipun Bapak Pangarso Praja ingkang asta kabusaran ngadhep Leladan Desa Samirana aniki panjenenganipun Bapak Slamet Yuryono. Dumateng panjenenganipun saestu wekdal sasana swasana kawula aturaken sumangga nuwun. Sumenipun panjenenganipun Bapak Pangarso Praja jinajaran panjenenganipun Bapak Ibu Pamenggo Grati putra pinangan tiasanipun dalam Bapak Ibu Besan ingkang sampun kepareng jumeneng. Ngaturaken agunging panuwun dhateng kadang pambiwara ingkang sampun paring wekdal dhumateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu Namo Buddhaya. Salam kebajikan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil alil azim. Amma ba'd. Katentreman karahayun dalah kasarasan mugia tansah kajiwa kasarira gunjo dhateng handika sedaya dalasan kula sayaning para pepunden sesepuh pinesepuh dalasan aji sepuh ingkang sampun hanggo ngastuti dhateng pepoyaning kautama ingkang dahat kinabekten Kunjung ngarsanipun para alim, para ulama, para pandhita, dalasan para pangarsaning agama ingkang siang pantor latri tansah sumandhing kintaka suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating manembah ingkang luhur ing budi. Kunjung ngarsanipun para priyaga pangemban pambating praja satriyaning negari ingkang minangka dados songsonging para kalodasih mliginipun bapa kadus Tawang Desa Samirana dalasan sedaya perangkat desa ingkang kula hormati. Datan tinalungken Baraya Agung panjenenganipun Adimas Pasmin dalasan Garbo ingkang mijil saking Pongangan Desa Samirana ingkang kula hormati ugi. Dalasan para rawuh kakung Sumawana putri Werda Muda Minulya. Grup campur sari ingkang estu ing arit menggan menika sampun derek ngregengaken swasana. Dalasan matur nuwun sampun kersa nguri-uri kabudayan Jawi. Mugi tansah lestari. Saderengipun nyuwun agung ing pangaksami dhumateng panjenengan sedaya. Bilih paripeksa ing arit menggan menika kula kumawantun nyahak menapa ingkang dados kamardikan panjenengan sedaya kalanipun panjenengan sedaya nembe eca sakeca anggenipun lelenggahan pinaraan dalasan samya imbal wacana ananging awrat mundi dawuh saking hamenggugati nuninji panjenenganipun Adimas Jiman Sulistya dalasan Garbo. Kula kinen matur nyulihi menapa ingkang dados krentekipun penggalih. Saderengipun naju anggen kula matur sumangga sesarengan. Kula dherekaken tansah ngaturaken puja puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbeng dumadi katiti ing aritunggan menika panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal wonten ing papan menika kanthi pinaringan karahayun. Selawat salam mugi tansah katetepaken kalimpahaken kunjuk wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mawantu-wantu safatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Para pilenggah ingkang minulya menggahing atur ingkang samangke badhe kawula aturaken estunipun panjenenganipun Dimas Jiman Sulistya dalasan garwa badhe marak sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sedaya karana agengipun kanugrahan ingkang dipun paringaken dhateng panjenenganipun pramila
panjenenganipun boten saged matur priyangga nglairaken raos pangraos ingkang mijil saking telenging wardaya nanging lumantar kula samangke badhe ngaturaken menapa ingkang dados kerentekipun penggalih. Menggah atur ingkang angka sepisan ngambali ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ahlan wa sahlan fi hudurikum. Sugeng rawuh sugeng pinarak lelenggahan kanthi mardika mardikane penggalih ing pangangkah pawipahan daupipun pinanganten sarimbit samangke wiwit purwa madya ngantos usananipun samangke saged lumampah kanthi rancak. Bilih atur ingkang angka kalihipun ing mbok bilih panjenenganipun Adimas Diman Sulistya Dalasan Garwa ing titi wanci menika netepi saperangan darmaning asepah nuninji mula kramakaken atmaja putrinipun ingkang seselih Nimas Ayudyah Ayu Arista ingkang sampun kajatu krama kaliyan atmaja kakungipun Dimas Pasmin saha Ibu Rumini ingkang peparat Dimas Bagus Triyanto. Pramila ing arik lengan menika panjenenganipun ngrawuhaken panjenengan sedaya mugi dados pasukses. Dalasan kasuwun jurung pamujinipun ing pangangkah anggenipun misuda putra saribit mugi tansah rubida ing samdayanipun. Saengga pinanganten sarimbit samangke saged bangun bebrayan agung ingkang saged bangun baliresma ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Para pilenggah ingkang minulya atur ingkang angka tiganipun panjenenganipun Dimas Jiman Sulistya Dalasan Ibu saderengipun kagungan kersa menika sampun karancang sampun kapenggalih kanthi sak estu saha sak sae-saenipun aning panjenenganipun nglenggana bilih menapa ingkang dipun rancang ingkang dipun penggalih tebih saderengipun ngantos wekdal menika tasih kathah kekilapanipun. Sae menika anggenipun jawat asta dhateng kerawan panjenengan sedaya ing mbok bilih boten saged warade. Anggenipun caos papan palenggahan boten nuju prana dhateng penggalih panjenengan sedaya. Langkung linangkong ing mbok bilih anggenipun paring pasugatan. Sae menika arupi unjukan menapa dene dedaharan. Panjenenganipun nglenggana tasih kathah kekirangan. Para pilenggah ingkang mulya. Ing mbok pilih kala wau. Kadang kaneman ugi anggenipun namung krida. Kirang ing subasita unggah-ungguh lan sanes-sanesipun lumantar kula ugi. Panjenenganipun kadang kula anem Dimas Jiman Sulistya nyuwun agunging pangaksana. Atur ingkang salajengipun ing mbok bilih pahargyan ing ari kelenggahan menika sampun kalampah sedaya kala wau. Awit saking sabiyantunipun sanak kadang tangga tepali pawong mitra lan sanes-sanesipun. Pramila panjenenganipun sagedipun ngaturaken agunging panuwun dhateng sedaya kemawon
ingkang estu sampun ngringanaken menapa ingkang dados sesanggemanipun. Pramila panjenenganipun nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi mugi amal sih panjenengan sedaya katampiya minangka amal kesalahan. Atur salajengipun ing mbok bilih pahargyan dhawuhipun pinanganten sarimbit dereng paripurna panjenengan sedaya kasuwun tansah angestren dhawuhipun pinanganten sarimbit ngantos samangke paripurnanipun ing mbok bilih pahargyan sampun paripurna panjenengan badhe ngersakaken kundur soang-soang dhateng widalem panjenengan sedaya keluarga ageng Adimas Diman Sulistya sagedipun namung ndherekaken sugeng kundur mugi cengkar panjenengan sedaya wiwit papan menika ngantos dumugi pidalem soang-soang boten manggih pambengan menapa-menapa kados mekaten saha semanten ingkang saged kula aturaken minangkani sulih atur hamengku kati ing mbok bilih anggen kula matur kathah kekilapanipun nyuwun agunging pangarsani pungkasaning atur billahi taufik wal hidayah waridha wal inayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun kawula warahmatullahi wabarakatuh. Plas-plas kumeplas pindha keplasing warastra kang lumepas saking lengkeing kendeng hambabat alang-alang salomba tumpes tapis tanpa tilas pangandikanipun panjenengan Bapa Pangarsa Praja ingkang asta kabosaran ngatil weladan desa Samirana adike panjenengan Bapa Slamet Juryon Kemareng Kinarya Gegunungan Narpa Cundaka Sambetiraga saking warga parigung panjenengan Bapa Jimandala Ibu Suratmi Kemareng ngaturaken babaring sedya tanggap waluyan pambagya harja yuwana dumateng panjenengan saestu ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhen sagung parawa kakang semawana putri wadene acarcanipun inggih menika acara begalan keparing sedya panjenengan Mbak Tara sumangga lumantar paras ayu campur sari kagem panjenengan Mbak Ira Kartika Kartidut sumangga kinarya handhiraken raipun menika panjenenganipun Mbak Tara